Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hani Nikmat. Aku nek sing golek yang Mbak jenenge Mbak e ora ilang apa gak tepet. Hani Nikmat. Iki acarane Mae ape masak sambal panggang goreng tempe ambekan brambang kunci jangane tapi wis mateng memang. Wes makan kawanan ape ngelomprom dijak mau nyombo nanti. Ini cek mau tak watuk wong iki. Watuke diung ke sing kamar aku lha. Nang kamar diung gak sendal metu tadi ombeni grojok banyu mlamalek kan ilang ya ya emo. Diung banyu jeruk nang keringet. Duh. Malah ape? Keringetnya jelek keluar. Mek sapu siji sing apik. Duh. Apa sing apik serentakmu kok? Mek sing apik, guys. Ora kes ora. Delok iki TV asen apa ora? Aku mau yang ketimbang aku itu. 1 2 Awakku meruntus iki kok ya ndang ratus bari iki. Kok kan dhewe sapu ngono kuwi kan rerei ngokek nang tangga-tanggane. Ono ana dadi loro tok. Ya tak kakno siji-siji kok gawe lontong. Nyas sapa sing apik ngono tak kakno siji-siji iki kok ndelok-ndelok. Kayak isak kodo, Mak. Dayo ngokek lontong. Kayak mau nganggur. Wes kalau nama di TV Pindo ndak kuarepen asin. Enggak. Enggak. Dengan mana asin eh? Punya efek terlalu jadi gak asin. Mak asin lah mak, kulit pak elak ngono. Tempe neng kulkas ngasih patang tiga buat brokes. Wes wes kok dilanjut lagi nih wes nyambel. Let's go. Let's go. Jadi mbak Ani di mana kok? Di harapan lah wes. Nyambel. Kok tak panen nyambel pas bulek ora jajal yo. Wes ben kering ra kering yo ben. Wes tempe nes matang kae tak tekek ngono no tempe. Iki cara nyambel. Waktunya menyambel. Loh, lah panggangnya mana? Wong tidur nang aku ha. Iki panggangnya mana? Iki lombok e, guys. Panggangnya lali ya. Panggangnya cak. Ini batu berapa? Ini dicuci. Ini panggangnya dicuci dulu, guys. Kalau kasih pada kuasi ini bersih, mau nggak bayam kacang loh, guys. Nggak ada karuan. Ini bayi. Kayak sayurnya apa? Tempe, mbak kejang. Nah ini aku juga nyambel kalau ini ngombong ya ini gak kuat bilek kan. Nah aku perempuan itu kayak ini udah ngapis pergi kok hatus tuh aku orang iso mau ngasih kalau ngombong ini sama aku kayak ngerti kayak ini ya udah ngapis kok penyakitnya minggap kok penyakitnya kok gini. Orang nak panas ya wis usah ngotak nang tengah lima iki. Adene sing ngene iki. Sendal lek. Sendal. Kurang cinta lagi tomat satu dulu ngono. Oh, matang tomat. Ada yang gua mau. Sampai sih, kemangi. Ini gak tak ombas, terus kemangi, bersih. Neng ngombe tekel kemangan, mak ngombe tekel ketok. Nek ana yo ngono nyambel panggang poso yo. Ketok awe enak sore kok yo nek jek kasak mulo kae yo. Bakso, bakso wong ndak jamis. Jadi yo mak e mangan bakso. Sambel ku ijek malah tua, ora tak ora tak goreng mak e. Ana iki kita. Nang bom mate. Kok sendan iki apa? Selamat ya. Cucuku nanti cucuku di sini non
Moh, kowe sing anu kok ya mbek kowe ya. Allah Gusti Pangeran nyen panapura. Yo guys yo. Habis salam tas. Tuku bak warte 1000. Mek duwit kono ya ning kono. Mbak, salam tas sing puteng lho. Tikusnya banyak ditaruh di dalam gelotok. Gelotok sip ya. Untuk asinan orang. Iya, siap ya. Ya. Ada kapelan Mbak Ani dan ngilir murah ya, Mak. Murah nek yang murah. Saya kata larang nyuri piyah ya. Heeh. Sak pas biasa 2500 kan. Ya Allah, ya kayak gede minyak. Saya iki genten minyak. Nek minyak ngono ya tahane uyah lho kok ora. Nek yo ya nek digit nek ya. Nek minyak wis ora ya. Minyak kok ketok. Minyak kok ketok kok. Saya ketok iki. Ndek mulane didekek dulu kuwi nanti dei. Nduk nek ngono iku sing ora ngono. Jika ya apa ibu kudu apa? Keripik-keripik dulu. Tutup yang pernah rongcok kayu. Bangun batu kudu dipikul. Oh, lepas yang putih ya? Ngomong salam masak putih sih. Yang ini kuyuk lombok ya bolong bolong ya. Lombok kok salam tas, salam pas. Ngapain deh? Berarti boleh ini. Ada salam pas leh. Ande pas, Min. Lepak ke tuh. Ya Allah. Oh, ada sing ape dikek borok masak salon tas. Kok gak borok kok. Terus. Kenapa? Lha kok dijewe, engko nek di oleh teladung pitene. Ya. Ya. Oh, pas aku tak sing tuku gobrah iki kok. Tenan ya, ana tenan apa? Ya, salam itu saya pakan ayam. Ayamnya dewele meruntuh. Meruntuh sih tinggi ini kena aku. Kok cek meruntuh nak? Nak batu-batu saya cek jam rolas. Masaknya ini orang kok batu-batu dulu. Halo, pematem. Iya. Halo, ini. Oke. Karo ngomong dong. Iya, oke orang tak sesek ya tomate gosong jadi enggak ngelek. Ngelak ulang. Ini kan lombok di isek, tambah tak isek pak. Apa itu? Ini tak sarung-sarung anu apa? Ini sebelah tok. Dari goto na enak. Tok kemangi. Yes, tomate sambal iki karek apa ibu? Daun kemangi di panggangnya ya. Ya. Masa nak kena menek tadi? Nah, menek sambalnya terus plung panggangnya. Muka saya mangan anu lo yo. Balungnya dibuak atau tak buak kok leren dadar-dadar. Balung gede kok rapor-rar ya. Kulainya tempek lu weh. Ketetanu. Dilok nak kayak kecek mu ya. Mau saya malah nak termukok.
Dong pite aku ora ngajar nang ngene omah. Wis. Mantul, mantap tul. Omos. Nah, nah, nah. Hmm? Heeh. Ya yo guys, keseruan kuwi mang. Sangkamu main podo enak dengan mangan tak kelak no berambang kunci sambil panggang goreng tempe ya jelali di subscribe di like di komen di share di bawah iklannya aja skip ben hani nikmati so bayaran ini satu buah HP. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini satu buah HP tak iwang main nanti duit rada yang so nanti duit tuku yang glowing. Dadah, let's go.